Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Rabbi harrahli sadari wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, muji syukur dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang wonten ing wekdal siang punika tansah maringi pinten-pinten karahmatan, kesehatan katitik kula lan panjenengan sami tasih saged makempal badhe angger-gengaken menapa ingkang totos pahargyan tamelipun penyanipun Bapak Suryanto sekalian karmo. Para rawuh, para pecinta Fajar Lestari ugi riyoger wonten ing Kabupaten Semarang, saderengipun keluarga ageng Fajar Lestari amaringi pasugoto ing mbok pilih ing mangke wonten kirangipun para kadang Fajar Lestari nyuwun agung ing samudra pangaksama ingkang kathah dumateng ngarsa yang sami. Dene pasukata ing mangke badhe kalampahan siang ngantos ing mangke dalu. Badhe ngawontenaken 8 beksan 8 jogetan ngoten nggih Mas nggih. Nggih rencana wonten ing dinten ngantos dalu mangke 8 jogetan 8 beksan. Mugi-mugi awal dumugi akhir tansah manggih rahayu widodo sepenteh sampai kala. Sumangga wekdal ingkang sampun saantawis para paniyoga ugi para beksan, para adik-adik Fajar Lestari sumangga ugi para pemirsa sami sugeng mirsani ngantos paripurnaning pasukata. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah
Wisata
ambara ing ngawang awang hangelangut bebasan tanpa tepi nerabaseng meka mendong miber ngideri jagat ngulandara nglembara ngunggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satmaginawa ngimpi sigarane ayo bangun acarane ngetan bali ngolat apa sedane kelakon larati saperke macara orang amperke semua pacaran rakyat dapat
segara isa bodak banyune kali dipikir neng ati lara kadang jodak sadang mati samilir banyu segara isa bodak banyune kali dipikir neng ati lara kadang jodak sadang mati. Gadang telo suwe ora ketemu temu bisa ning ati gelo suwe ora jamune gadang meniran suwe ora ketemu temu bisa dadi pikiran belarak disampirke omahe jarak ra ngampirke ngetan bali ngulang tuan sekian ora kelakon abang-abang orang lagi panesa semelang rasane ngati rambang sasen lima berjuang apa negara dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati timun sigarane ayo bangun negarane ngetan paling alan apa sadiane kelakon ayo yo hey oh yo bejane sing duwe bojo kembang kacang kembang kelek ayo berjuangake kancane beres bocah piti ayo sapa sing batanya wong ayo ijo campur konek duwe bojo ra tau nyandek
Yo makarya ngangkat karyaning praja murni karta harja tataraba modal lewat ya kumara ramakan gerang-gerang yo katang katang sopaka aku braga leru branda was sabak siapa yo makarya ngangkat
Jarane ke pangnyong kelan merake nibel macan mangap megap megap bojang kanong karinya gibra wis cocok kanggonan reyok pranyata gawe ayo oi ayo oi hati-hati le iki kok ganas meneh kapranan jroning atiku alalikane sepisan ketemu dasar pria
kancane sing gembira alera-alera banyune segara hanglian numpak prau layar ing dina minggu kepari wisata alon praune wis nengah banyu pinelah ora jamu-jamu karo mesem guyu ngilangake rasa longkra lesu ade gawe jebul wis sore tinggal apa katon ngawe-awe rayogane becik bali wae tete sesuk-esuk kumandang nyambut gawe aja ditinggal kapribaden katimurkan mangkoke keri jaman ya sing eling eling apa-apa mas ya iku budaya ajene narakadamu aja ditinggal kapribaden katimurkan mangkoke keri jaman kaya sing eling eling apa-apa kang mas ya iku budaya